Kula kali dari Putri minangka anggota. Kula Chelsea Claudia minangka anggota. Kula Andika Lestri minangka anggota. Kulo Aditya Dino Sanjaya minangka anggota. Puji mawon panjenengan sering lawan menika. Jadi bulan online. Soalnya kan manajemen keramaian, wisata pada tutup. Wonten pengrajin lakon teng mriki saya panjenengan. Yen tak kenalatan kamu kulo tapi kan jarang Mojokerto deh. Sumerep kulo yang terkenal. Nadif. Kenapa panjenengan milih kok inisiatif lakon menika? Kulo sagede kan pengrajin. Jadi saya kulo bakatan iki. Sagede menurut lakon yang Model balon apa mawon seringnya dipesen kalian konsumen. ada mas di model-model daerah model Solo, Jogja, Jawa Timuran, pilihan kata. Kenapa wonten prabedaan pemerintahan konsumen saderenge pandemi kalian sampun pandemi? Saderenge pandemi lagi rame. Terus yang pandemi ini nggih tapi soalnya kaya orkes Sambosari wonten kan mboten kan apa niku kan sing niku apa pentas Bumi industri langkong niki tidak diinten apa wae. yang kula bukan untuk setiap hari. Kados pundi caranipun damel lakon? Damel